spesial bagi Bapak Haji Sisi ini biasa lagu kelakuan pun tinggalkan tresna. Bu Nali, rondo terus Bu Nali. Keluarga besar pada gede Pak Deli. Happy, happy monggo happy. Bu Nali, Pak Nali. Iya aman. Aku ratu yang mau. Yang bengi. Tak pikir dadi manten sepasang kok es pegat happy monggo udut langkung ambon bapak nyanyi boten hatiku bingung sing tak pikir karo mongso udan kinis ing mongso ketiga udah manis akan kantong ning netro karo kok disonte ora kumongko ora rindu rindu disonte kok malah ora kangen ora kangen dijamuni kok malah nemen bisa mari yen kowe dadi bojoku turut jaminmu ketok ketok ati pipimu turut ketok ketok dadamu Sandi turut jam 09 ketok ketok Roke Gunung Amalisa turut jam 1 Budi Haji ayo pateni atus Bandung ya Pak Budi asik Budi Haji ayo atus Bandung ini dulur-dulur sakti nggih keluarga besar Cikampek ya itu Budi langsung pribadi Budi, sayang aku bagus Budi aku kataku Roke Gunung Roke Gunung aku njaluk sanggup asik isen-isen jroning pawon iki Mas Doyo iki ya tak pikir Roke Gunung pangatak Mas Gepeng sik marani Mas Gepeng Rakil temenin Mas Doyo Rakil Maela mongko aku seneng Mama Ella, atur mangan turu omong Ayo Pak Iro. Mongko aku seneng nganggur mangan turu omong kosong Mas Gepeng ya Banarto matus Bandung ke Banarto iki sebelum paling ngaturaken
Sonten Bapak Ibu tamu yang hadir. Dulur-dulur Mas Sakti matur Bandung nggih, keluarga besar Cikampek sehat-sehat selalu Ibu. Mas Gepeng, ayo Mas. Matur sembah nuwun Pak Leli. Sembah nuwun. Mong pamit tanding kepasen yen brayatmu modhok ningsih. Aku njaluk sangu pacul tumandang Mas Gepeng, tarik. sama. Masnya tarik ya. Ayo Bu. Iya Mas Jaya. Mas Gepeng. Ayo Bu. Agak welas anakmu Matur sembah nuwun nggih, sehat-sehat selalu. kalau kae ana nyebut jembrut ragapono olah lemah ditanduri Iku arang Ronggeng gunung Mas. Mas Gepeng matur sembah nuwun, Mbak nuwun nggih. Mas ya. Om Yono Mongko aku seneng nganggur apa sing kudu tak Ronggeng gunung Mas. Bu Sandi karo Mama Ela lagune Ronggeng gunung. Ina. mongko aku sangu pacul tumandang garap sama. Oke gosip. Mama Ela. Nanti selain ini Mas Yanto nggih persiapkan nanti puter lagu. kita wonten Pak Disertu matur sembah nuwun pokoknya buat dulu semuanya. Burung jatah loh. Karena itu dijatah. Jatah gue. Mas Bani. Ayo Mas Goyo. Ring maning semakin
sampun dipilih pamungkas spesial buat bro terus semuanya Mas Doyo, Mas Eli. Sembari kuning ya. Ya, ayo Mas Bani. Nyanyi. Mas Hasil bagus Mbah Dewon nggih. Mas Yono, ya ganteng nggih. Mas Yono, Bu Yono. Joget, tuh kan dapat izin dari Ibu joget. Wong ayu sing tak tresnani. Rita wengi wong tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Wong sliramu pepujan ning ati. Jati asing. Aku mak terantap. Mas Bani, rasaku rindu tansah nunggu. Adik, ngantu-ngantu kok kapan denimu. Aduh, sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Mas Roso iki. Terus cikir. Tresno jroning ati coba gawe ora. Mas Gondrong. Garwane wong liya Mas Gondrong. Ayo. Ya. Om Ledengi wong dijaluki kok malah ngekei resep obat amlodopin. Apa itu obat apa itu? Darah tinggi. Oh, tak kira obat pedofil. Ora, amlodopin. Wis darah tinggi lho kandhani kok amlodopin karo apa iki mau? Wis darah. Amoxicillin. Iki darahe dhuwur karo kolesterol munggah iki ketoke. Yo. Neng apa sliramu tega ninggal aku menteke wong liya. Atiku karonta-ronta. Gusti kula nyuwun ngapura. Kok malah minggir to Mas Bani nih? Mas Wandoyo. Blok, blok. Ayo, Mas Gondrong. Gondrong. Mas Ki. Wong ayu sing tak tresnani. Mas Wardoyo. Rita wengi Ini sayang. wong tak Nah, ini sayang. Ini aja. apa aku ora lali. Mbak Bani. Sliramu pepujan ning ati. Nadia sepisan ketemu. Masukan pondok labu, pondok Nanging labu. gede nih rasa Yang lagi berbahagia, Mas. Rina bengi kan menunggu ngantuk-ngantuk sok kapan balimu. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Pagi mantun nuwun. Aku wis kebacut terus. Syukur apa Pak Suradi? Sama-sama. Gawe ngono. Kenapa? Kenapa? Weh. Ki perkarane rong nyawer ketoke. Riake metu. Neng apa sliramu
bisa nyoba. Bairo, matur sepadan ki Bairo. Wonten bobot Samari. Goyong ketabuan Jensen Mas Ambo.
selalu. Iya monggo. Ayo. Monggo. Makanya ke.
Oke, matur sembah nuwun Mbak Iro. Niki berkah sampun nggih, Mbak dipinangati pamutan spesial karo Mbak Ya, Iro. monggo, Mas Bagus. Oke, matur sembah nuwun Karis.